Yon nolayang engsun takkan berharap bambang paisawan kelireng jagawat dumati yon nolarap paneng suno kepasian tapleng jagat gumular yono drejok keng songga bawono klik weneng racek keng wesi yono blencang eng jawan kencol nomo turti kota ing layang ku kayu cedong wanosari yana tutupin duar jati kusuma yana kapya gelap mengampar sayuto taning kondo cinarito anyar saken gelaring projo negari bumi gesong dulangir suru wah ekwadi doso kurwa wah pengaraning wadah eko sawiji adil luwe doso sapuluh kurwa kami taning kondo Pak Wanamindro
saptaraning pituraja asmaning ratu bawana jagat mindra mider senajan to mindra si jagat arahat sepramudita njajau sewa negara ngupa negara sewu datan antu satu senegara satu datan antu kali tumondo mboten kadya gelar sepan negari bumi kesok durang pening ketinggal goyo tejane sepan apa yo negoro panjang punjung pasir ukir gemah ripalo jenawi toto tentrem kerto turaharjo panjang dawa pocapaning punjung lur katri bawaning pasir samudro ukir gunung pranyoto negoro ngurno papan pagunungan yang ngereng nong papan prasabinan nyanake pembangunan mangku bandara ageng ketinggal gemah beripa kadas jal ngomoncokan podo asung kebol ketinggal jejel apipit apen cukit tepung taritis bebasan papan biar katinggal rumah sakit rahari janing negoro embong jembar ketinggal cut saking ramening prowadiyo bolo tulus kang sarwo tinandur jenawi murah kang sarwo tinuku kerto tebih saking parang murko raharjo puranismo podun tentrem uripin nungkul pangoleng tetangen poro kaulo jeringkarang pradus nan podam widhidoyo bunda ing pamukan nandur gedang ketinggal lawa tetundun dan nanduro klopo ketinggal lawa jejanjangan lirka tambah Siti Krusna jan kang lampai dagang layar perinten latri dateng ngendat mantep madhep kenyang negarane bisa cukup sandang pangan kaya sing ngen raja kaya kebo sapi datan ana kang kinandangan bebek ayam datan ana kang kinandangan kene ing kagelar wonten papan panggonan gantra trisowan-sowan ing kandange dhewe-dhewe pateng kerembeng ayo nyepian wiji siti genti bulu rambat tiang angaring gejan tro candran ning negari sedinten milo tetangko sedalu milo kelampaun umpamnipun tiang lumampah wonten satengeng lurung kesandung sekaring gadung yen dipun bakastan sedang ketinggal hangrunci cekap candraning negara anyar sakeningan sampun mengkubu saraning praja ing negari dulang miring bumi gesok yang dewa wenang wawisik yang satrio wenang kekasih bito diktio bedes wanoro pandito peparap yang ratu wenang haji juluk ingang mengpusaraning projo negari bumi gesok Nalendra Sinun Prabu Murdangkara Nalendra Gung Binatara Berbudi
bawa leksono ber bondo berban sanoto lenggang ing kursi gading kalemen kasur babut perang wedani kasampi beban nurjati noto gandek madep dampar kenjono ketinggal goyo tejo tejaning sang Sri Noto Nalendro sinuwun prabu mudhangara umpamipun kadya tejo tejane daru jejagongan yen dipun pirsani mundra tejane sang Sinara Nata mencar goyo tejane sang Sri Noto ngapa ya wara beye sang Noto inggih kadhep marak ngabyantara isa ning warangka dalem Rektyana Patih Maluncana Satriya Ladak Sembada Plidak Menjangan Kepilar Jelalat Paningal marak sebo lenggah ngaprancang kados tunjem-tunjem ing bunto langgenipun marak Siniwaka parandeneng pisaning tumenggung Jaya Pranata suwingipun pisaning tumenggung Jaya Pranata Jaya Madendo lan marak sebo praptaning Jaya Manu tasih kathah pisaning sagunging para wadya bala para mantri bupati kang siniwaka wonten njawinipun perseban sarangga munggeng jalatri sarah laran munggeng panggonan jalatri samudra andhewara lir jaya lelana lir tundening jaya menang lana alap-alap pisaning prawadya kadya peksi dipun sambrala palap pating jepipi ngajrit mirsani pendarane dereng kersa ngandika bening sampun mungel kaping tiga tengah pesanoto badhe kersa ngandika seksegan pisaning prawadya bala dedep sidem terman Oh,
dianggap si gentleman.
mewah menganyut-anyuting warangkena kahendro waisi wening pahatuhawana mengayu bagyawan katur dateng poro pamiyarsa syawan doyo jagat dewa Bathara jagat yo jagat kuwasi saning Jawata mengko dhisik ing jin waspadake kang wis marak ngabyantara wana ngarsaning sun warangga dalem patih maluncana katuran pambagya padha kalis ing sambika lenggal matur kang permono enak nanggon ing sun ningling no karno angeng lung no jomblo ora layu maluncana mandap ngarasaning sang Nalendra tete mancing nyawa maturana sungkeming pangabekti mring keprabawan mulat kala paring pangandika sinuwun sinuwun mendoro dalem dereng dangu ingkang abdi marak wonten ngersapa duka Gusti dalem Nalendra sinuwun Prabu mudhang kon katur pambagya dhateng abdi dalem kula tampi ndadosake syukuran lan menggalih kalis ing sambika lenggen kula marak wonten ngersapa duka ingkang sinuwun mendoro dalem sinuwun mboten langkung ingkang abdi ngaturake kincuping tangan kula kalih mugi kanjuk wonten ngersapa duka Gusti dalem Gusti jeneng sira ngaturna pangabektimu tak tampa ora liwat puja pangestring sun wae ngrenggal bali tampanana ci nun inggih sinuwun pendhara dalem puja pangastawanipun Gusti dalem kula tampi kacadhong tangan kula kalih kecincang sak pucepun rekma kalebetaken ing dasar tumanglung dada sumampir pundhak dadosaken jimat abdi dalem nuwun sinuwun kaya mangapa te anggen sira dadi warangka praja ngayahi kewajiban ana ing negara bumi gesong rinten latri dhateng ngendhat ingkang abdi dados warangka praja ngetan ngalor ngidul tepung gelang wonten wonten preban kulaturaken wonten sapa duka Gusti dalem Nalendra sinuwun Prabu Murdangkara ketingal subur makmur sinuwun wisaning sagunging prawadya para nayaka praja para mantri bupati kang wis padha marak siniwaka kaya ngapa teh
para jeneng pisaning pun saging para wadya para purnayaka praja. Boten wonten ingkang nguciwani, boten wonten ingkang bangkang nampi sabda. Pangandikanipun Gusti dalem sami ngluhuraken sabda pangandikanipun Pendhara dalem. Ketingal tentrem sinuwun. Ladal. Iya. Dadekno tias penggaling sun nampa anggon sira matur. Kaya dene siniram toyo ing wancenjang apa kena tak percaya. Anggon sira matur Gusti. Paduka ampun gampil pitados menapa ingkang atur abdi dalem. Benyang menapa sinuwun yen wonten kelonggaranipun Pendhara dalem. Monggo sesarengan dhateng kang abdi. Kelilingan ngali kawontenanipun gelaring negari lepat. Anggen kula matur tumanglung janggane abdi dalem. Nuwun sinuwun. Iya. Yen kaya mangkono kaya dene panjenenganing sun Gus percaya apa kang dadi atur para pati. Prayoga nanggon sira marak sepo. Muni nggih sampun mboten kerang prayogi Gusti. Mangko dhisik. Pisaning abdi ning sun tumenggung. Jaya. Pranata jaya Madendra jaya manela. Inggal sira matur kang permono enak nanggon ing sun ninglingna. Kena angang lunga jonglo orai podo kalisuk ing sambi kolom. Kau lun lun ingge sinun sinun Pendhara dalem. Kalis ing sambi kolanggen kulo marak sebo. Kincuping tangan kulo kalih mugi konjuk wonten sapa duka Gusti dalem. Iki kincuping tangan kulo kalih mugi konjuk wonten sapa duka Gusti dalem nalendra medang. Iki kincuping tangan kulo kalih mugi konjuk sinuwun. Ladalah tak tampa. Pangestring sin wae murenggal bali tampan. Iki nangestaken dawuh kulo tampi datesaken jimat. Iki kulo tampi datesaken jimat. Kulo tampi datesaken jimat. Prayogakno. Anggonmu marak sebo aja nganti kuciwa. Inggih mangestaken dawuh. Inggih mangestaken dawuh Gusti. Balik marang abdi ning warangka praja. Ora ana wadya kang menang dadi imbal wancana ning sun nimbang ula tentreming negara mung kejaba warangka dalem patih maluncana ting. Nuwun nggih Gusti. Miji dhateng ing abdi warangka dalem. Nimbang ora tentremipun negari bumi geso. Gusti titi manci panenggan menika. Suram tejanipun Pendhara dalem. Kados-kados wonten katribawan. Sinuwun wonten katribawan menapa enggal kersa paring dawuh dhateng ingkang abdi. Nuwun Gusti. Sumedhot pandemeng tiasang nalendra. Kadya kelayaning ron kesambuting sami wirana. Mengawon. Wosing tias pindhut tirta langandika. Pring mijaya mantri. Jagat Dewa Bathara jagat. Ya jagatku masih santun jawata. Kaya landhep mungging panggretane abdi ning sun warangka dalem patih maluncana. Mangerteni beda pasuryaning pendaramu. Nggih, nuwun nggih. Sinuwun enggal kersa rentah sabda pangandikanipun sinuwun Pendhara dalem. Gusti. Iya. Yen diitung Madya Candra. Madya Candra, Madya Tengah Candra Wulan. Pendaram iki
kaya dene nampa sasmita kaya dene duweneng pajenengan. Dene iki dina kang wis ingsun penggalake mula beda pasuryaning pendaramu bab wangsit kaya dening kaya wengi pi iki kang wis ora bisa tak lalake kaya ninggal ponang jabang bayi sak pinggir waton melang-melang penggalihe pendaramu ten sumedhot pandameng sang rekyana pateng nyaweng sampun ketinggal katyo awak kelayaning ron kesambuting samirana mengawut rawuran kuaseng tias pindu awater sinuwun menika ingkang dados surmipun pagelaran kados sasmita wangsitipun Jawata Gusti kaya dening sasmita ning kaya wong ibite iki dina madya candra yen diitung kancik pelungguhan iki dina bab wangsit kaya dening tumraping wong ipi kaya dene ana wanita endah sulistya ing warni. Wanita endah sulistya ing warni marak sowan ana ing perseban negara bumi gesong tak takon iki ngaku Blaka Suta. Blaka tang terus terang ora nganggo tebeng aling-aling. Wanita endah sulistya ing warniku sesilih kusumaning ayu ni Dewi Bratajaya woro ayu sembadra garwaning penengah Pandhawa wirisang permadi Arjuna Janaka iki mung ipi lho teh lho nggih sinuwun pindara taam nika pasupnanipun Gusti dalem iya iki mung ipi kaya wangsit kang wis ditampa pendaram gelem tak palakrama saguh suwita wonten negara bumi kesong dadi jatuh karamane Gusti ratumu Prabu Murdangkara ning yen kelakon pendaram iki iso gawe apesing para Pandhawa tak takoni ana ndi dununge apesi Pandhawa yen jeneng sira iku kepingin suwita ana ing negara bumi gesong negara dulang miring kusumaning ayune Dewi Bratajaya dalah dadak ngaku sih. Nun inggih sinuwun keteranganipun kadosa pundi sinuwun kelakon Pandhawa. Pandhawa iku iso apes. Pandhawa iku gampang apes daya-daya. Kekuataning Pandhawa iku ana yaiku kang den westani jamus kalimasada te. Mulai iki dene yen jeneng sira saguh ngupadi apa sing kudu saku nyidro jamus kalimoso toko ladal trimo kemantenan negara tak sigar kaya patraping sigaring semangka bawan madyabala wanita lek apus sing Pandhawa dedep sidem permanem datan nono segangawane angan walisit piye
boten wanten Gusti. Lho. Gak wani ndolek apa sih Mindra? Nggih mboten wanten sinuwun, sinuwun Mindra dalem. Iya. Yen jeneng sira iki ora wani tak utus ndolek ya apa sih Mindra. Wis ora dadi boya pangapa. Metuwa njaba. Timbalana. Agul-agul negara bumi gesong timbalno kautus marak sebo wana ngarsaning pendara mutik mondoro suni kroku mayang ono sang rekyo patewe poang jarang sampun ketinggal kacau awak kelayan ngeron kesambut teng barat sami merono kuang-kuang duduk tejo duduk kuang Tejangan sang nalen truang jawang punaga dereng paripurna sabdo pangandikanipun nata negari Narendra Sinuhun Prabu Murdhangkur Medal sawetawis warangka dalem patih maluncana ndadosake minyak gumuring para wadya bala wong kanca padha sira sumiyawana dalan wong kanca Ewang kanca padha sira sumiyak we ana dalan. Miye. Miyak pundhak yot-yotan pumendhak-mendhak pring sedapur. Warangka dalem agul-agul negari bumi gesong jaya ngaloga ndatesake miyak ing para wadya bala. Lumiyating saliranya. Sayang.
dedek. Wabet. Yang penakan ning wong anggar malam kang suka suka yang do mama sinang ko sece riya manis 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 dewe sinik kepalaning kondo dereng paripurna sabda pangandikanipun nata negari bumi kesono medal sawetawis warung kodaleng Rekyana Patih nata sagunging prawadya kang sami sembo dadosake miyak ing prawadya Tali agul-agul negoro warung kodalem Patih Jaya ngalogo kang wis kapitadis sinuwun Prabu Murdanggara abang biru bingah sinuwun Prabu Murdanggara ketinggal geleyah geleyah praptaning warung kodalem kang wis kapitadis Patih Jaya ngalogo wae sidem permanem datan nono segawane walang hangalisi didiwancinipun sinuwun Prabu Murdanggara ngatur pambagya dening praptaning warung kodal dening alaga ayonya biar ayonya biar wiji timun ayo sabar sabar terus bangun ayonya biar ayonya biar wiji jagung ayo sabar ayo sabar ora wuh ayonya biar wiji semangka ayo sabar ayo sabar sak betoro ayonya biar Yeah.
putra Imaguro. Biya jagat Dewa Bathara jagat ya jagatku wasisaning Jawata. Mangku-mangku disik ing jen waspadake kang wis munggah weneng setinggil ben binaturata perseban negara bumi kesong warangka dalem agul-agul negara abdi ning sun jaya ngalga kadur pambagya inggal matro kang permono enak nanggoning sun ningling no karno angang lung no jonglo ora layo yang nandrajit pewa pocong lume pasing kamang terima ngewartono wawang saprangono segengang tuhara ketih sanggup pironik kewas jonggong. Kaul nun nun inggih sinuwun sinuwun pindhara dalem sak derengipun matur ingkang abdi kincuping tangan kula kalih mugi konjuk wonten sapa duka Gusti dalem nalendra murdangoro ladalah iya tak tompo ora liat bejo pangestring sun wae tampanono nun inggih kula tampi kacadung tangan kula kalih kecindang sak bucah berkongkan betakan dasat tumenglung dodo sumampir kundak datusakan jimat abdi dalem sinuan sinuan pendera dalem wonten wigatos menopo nimbali dateng abdi dalem warangka agul agul negari bumi kesong welah dalem iki dino ngerti nonoti mulum penjenan yang sun nimbali agul-agul negara pendara miki nompo sasmito kaya dini wong ipi wanita endah sulisteng irwan bloko sutro blakotang terus terang ngaku garwaning pendowo garwaning wisang permati janoko usumaningan widai broto joyo kepingin suwito kerso dadi jatu kramaning pendaramu ana negara bumi kesong ning sarana pendaramu kudu iso gawe apesing pendowo meniki Gusti lajeng iki dina kabeh purnayaka praja ora ana kang wani tak utus doleki pengapesing pendowo mongko wis cetha miturut pengendikaning Bratajaya Pandhawa ngono gampang apes. Kekuataning Pandhawa ana jamus Kalimasada ya kena den arani jimat Kalimasada. Yen jeneng sira saguh nang negara Ngendraprasta nang negara Ngamarta. Nyolong jamus Kalimasada gendhek ganjaramu. Patrapi kaya nyigar semangka bawan para wadya bolong. Lah ya saguh ting. Gusti. Yen menika sampun dados sabdanipun Sinuhun Pendera Dalem ingkang abdi badhe ngestaken dawuh pangandikanipun Sinuhun Pendera Dalem Sinuhun Sinuhun Gusti kula Prabu Murdangkara. Lajalah. Lho lak ya ngene ting. Gaya tias penggaling sin anggun saguh Gusti pinjang menopo sinun ingkang abdi ngupati negari Ngendro pumpung iki dina komplanging negara Ngendraprasta ditinggalake Pandhawa dolek ana jam gedhe ganjaran ngestaken dawuh dadi nyuwun. Kang poro biaso, rupi
Dadekno Padang Trawangan anggoning pendaramu agul-agul negoro saguh ngupadi negoro Ngendro Prasto ndoleki daya kekuatan ning pendhawa jamu sekali mosodote nuwun nggih sinuwun sinuwun pendhara talem datosake tiyasipun penggalih ingkang abdi Gusti dalam sagem Ngupadi negari Ngamarta iki mbok menawa marga margane apa sing Pandhawa mulai iki dina aja nganti sembrono tindak ing pendaramu kudu den hormati bubarake sagunging prawadya kang wis padha marak sepo apa ora ana bisa ning adikku menggung jemes nggih Kakang Mas Fatih ing abdi nyadong dawuh iki dina sira kenandiki bubar bubarna sagunging prawadya Gusti kunyen tambahi pangun aja kaya bocah tak pangestuni bubarake sagunging prawadya padha sebung warangka dalem patih maryana nuwun inggih Gusti ingkang abdi namun cumadong dawuh pangandikanipun sinuwun bendara dalem Gusti kula Narendra Pujangkara tak kira wis ora ana kang ingsun dawake njaba jabaning perseban panjenengan ingsun pasrah marang jeneng Sirawati nuwun inggih menapa ingkang dados sabda pangandikanipun Gusti dalem ingkang abdi cuma dong dawuh sinuwun. Paripurna sabda. Pangandikanipun nata negari. Kowe nggih ngendika malih sigra temapan mboten. Jengkar saking kursi gading kendel wonten gapura. Sinapura sigra temapan mboten mlebet wonten ing sanggar pamuja bronto yen kinandra kadya gedhog angrancak ana. Sinar sita
Pangandikanipun nata negari bumi kesa. Kowe inggih kendhela wonten gapura. Sinapura sigra mapan mboten napa tegese gapura sinapura. Gapura cilik dipun apit gapura kang gedhe pinastan gapura sinapura. Mlebet wonten ing sanggar pamuja Bronto. Sidem permanem sanjroning sanggar pamuja Bronto siget jero gegering para wadya ingkang wonten jawinipun perseban
yono enjeng bidang samyo kumuru saka jaro neng negara jatawak mongep mongep pangeweng pucak eweng wukir keting eweng syarat ting syarnya nyarat ting megalan gunung gunung bang sumirat was ketinggal ngap yoreng latyo pola sambil sak-sak tingkeng para wadya bolo baris rapet.